padang to iki. Jam piro iki? Wah, Mas Paijo sudah bangun ya? Aku ora gugah to, Pak. Loh, lah kok digugah barang ki ya ngapa to, Le? Wah, wis. Sarapan gone mbok jumbe ya. Kok malah ngejak sarapan to? Lah engko yen bapak ora ngejak sarapan kok dikira bapak ora perhatian karo anak. Bapak ora sadar to. Ya sadar to, Le. Yen bapak ora sadar ya apa semaput. Lah, iki wis mulai poso to? Alah, was ora sahur itu, Le. Mula kuwi. Masa bapak arep ra poso? Aku tetep poso, Pak. Ya wis, aku ya tetep poso. Ngene kok melu-melu. Kan melu-melu tinggu berbuat baik toh. Aku ketoke poso beduk wae, Pak. Ya wis aku iya weh. Mosok wong tuwa poso beduk iki lho. Sing penting kan niate toh. Niat wong melu-melu wae bangga. Poso to. Poso lho. Lah kowe mbuh. Lah ngopo? Ora sahur kok. Sahur dadi alasan. Yang penting niat yo niat. Lah gayamu totot. Loh, aku mau yo ora sahur lho, Cok. Tetep berusaha poso. Nek ora kuat, oh disalahke lho. Mengko ngabuburit gawe kegiatan apa to? Lah opo ora TPA, Cok? Durunge TPA no. Sadurunge TPA jam piro? Jam 1-an. Wah. Jam semono ngabuburit nggo ngopo? Timbange gabut. Nek jam 1 wis ngabuburit. Iki jenenge dudu ngabuburit. Tapi jenenge kurang gawean. Bu, momon kok mboten tau mlebet to, Bu? Lah mbok yo ben to, Dik. Ben pripun to? Yen napa-napa sing nandangi kula dhewe ya suwe-suwe teyol. Iki sasine wis sasi poso lho, Bu. Lah nek sasi poso ya ngopo? Wah, nggih penyiksaan jenengan. Ah, ya ora to, Dik. Ya ora pripun to? Nek bulan poso ngene iki malah entuk iki pahala ya. Rekoso kok pahala. Pahala niku ora iso dihubungke kalih gawean, Bu. Lah sing ngubungke iki ya sapa? Eleh, daripada mung meneng, mbok dinggo berkegiatan. Empon Pak. Lah kowe mung meneng wae ngene kok. Iki nembe berkegiatan lho, Pak. Lumrahe wong berkegiatan kuwi melakukan sesuatu, Le. Lah kowe gur ngalamun ngono kok. Ngelamun kan termasuk berkegiatan lho, Pak. Oh iya. Iya. Bener. Lamun niku mergane kula sambi kalih mikir, Pak. Mikir apa ya, Dot? Mikir mah ajeng berkegiatan apa. Dadine kula lakoni kalih Jolodon niki kegiatan sing dobel-dobel, Pak. Ngelamun kalih mikir. Bener. Ya wis nek ngono. Loh, ajeng ten pundi, Pak? Arep golek nggon nggih ngalamun karo nggih mikir. Sik ya. Akliwen melu-melu dhewe lho, Dot. Ya toh. Ade termasuk golongan ampuh lho. Lo tak takon nggih. Takono mumpung gratis. Napa biasane bayar toh? Alah takon nggih takon lho, Gang. Dadak gawe masalah. Sasi poso niki napa metu THR, Bu? Lah ngopo to?
Sebagai karyawan kan nggih wajib menanyakan toh. Ora wajib ya. Ini hakmu. Wah, berarti itu no. Itu. Pinten, Bu? Wah, ya ora iso tak blakake no. Jare hakku. Ya bener kuwi hakmu. Tapi masalah nominal kuwi dadi rahasia perusahaan. Wah, perusahaan kok nganggur rahasia-rahasianan. Ya, suwe-suwe bubruk. Is. Pripun, Mas? Es sirup. Loh, jenengan meten poso to? Poso iki. Lah kok pesen es sirup? Tak nggo nek buka kok. Lah kok pesennya sakniki? Arep tak lebokne kulkas e. Mbok pesen mengke mawon to, Mas. Pengene saiki kok. Oh, aneh. Wah, dia meneng-menengan ngene iki nganti kapan to, Jo? Aku manut kowe. Aku manut kowe lho, Jo. Adalah aku manut kowe. Terus ki piye no? Aku manut kowe. Aku manut kowe, kowe manut aku. Terus ade golek jawaban ning sapa? Tak kirim wae. Wah, wong Pak Priwone manut tak dhewe kok. Gua, Mas. Loh, kok ngene to, Is? Jenengan apa pesen es sirup lho, Mas? Lah iya. Lah niki napa es kopi? Ya ora. Ya berarti kan ora salah toh? Ya salah no. Sing salah nggon ngendi? Aku mau pesen apa? Es sirup. Lah niki lak nggih es sirup toh, Mas. Iki jenenge es sirup, tapi sing tak maksud orang ngene iki es sirup. Ya Allah, paringono kesabaran ingkang langkung ya Allah. Ngeten, Mas. Nah, yo ngene iki lho. Lho, Es sirup. Piro iki, Is? 2000. Anu yo, mengko sisan yo. Soale lali ranggo duit aku. Nuwun ya, Is. Ngarep kowe kok rumit entono. Ya Allah, paringono sabar. Untung dina iki poso, ora poso ak kiwa tenan kok. Ana ndi, Jo? Ndanggon. Mbok menawa entuk solusi. Pindah nggon ndi? Ndanggon kene lho. Oh, walah, tak kira ning ndi. Temen nang ndi? Pindah nggon. Ndanggon ndi? Pindah kene lho. Mbok menawa entuk solusi. Bu. Niki gawean kula napa melih? Ya wong kae ya urung dintasi ngono lho. Lah kan niku ngentasi tesih mengke to, Bu, daripada kula tengok-tengok ngeten ngoten lho. Sik. Lah niki kan ngapake, Bu? Iki to disebar terus mbok obong. Oke. Cah kok nyenengke banget ya. Loh. Lah sampean kok lagi sadar yen kula nyenengke? Sampai ini disemu kok ya ora mudeng lho. Lah pripun to? Lho jenenge londri iki nek wis dadi diterke. Walah. Gini sinten, Bu? Mune Pak RT. Oke.
Pasangan dia. Napa, Bu? Kilo tulisan Tulisan apa? peringatan. Peringatan. Iki lho, Ndra. Niku ditujukan perseorangan apa sedaya warga, Bu? Yo kabeh to. Wong bulan puasa ngene iki lak yo kudu njaga ati siji lan sijine to, Ndra. Tak kira tinggi Pak Debogang. Yo utamane kuwi. Wong kae kan alangan terberat di bulan puasa. Nah lak gawe emosi to. Wong kok marah emosi tok. Kurang ketemu apa emosi ta, Bu? Semanten, Bu. Kurang dhuwur apa ora ya, Ndra? Lo manut ta, Bu? Ketoke kurang dhuwur deh. Wedi kuwi nek ning sing nyopot iki lho. Lah sing ajeng nyopot sinten? Yo Pak Demu Bogang kae lho. Wonge lak yo usil to kae. Niku si paling usil kok, Bu. Lah mula. Oh. Tak jiko ondorin, Bu. Yo oke. Ade karo mlaku-mlaku ayo cok. Ayo ngono to. Kan mau biasa untuk inspirasi kok. Wis yo. Yo. Wah, kok tutupan ya? Pak Kliwon. Anun, Pak Kliwon. Kena tindakan ini. Bukan ku ingin mengartikan akulah cinta sejatimu, yakinkan hatimu akulah takdir yang engkau nantikan. Burit, Pak. Iya le. Kok dengaran buatan konser? Ya iki kan persiapan, saya pemanasan. Ya toh, karo ngenteni kan bar iki sore engko TPA. Engko rampung TPA, nek wektu dilit konser ya. Nyuwun sewu nggih, Pak. Nek pemanasane nyanyi napa mboten damel telak garing to? Aku yo ndame ngopo le. Daripada ngrasake telak garing. Oh, tak jak, Pak. Neng ndi? Ngopo? Tak menten, Bu. Sak menawa Ndra. Daripada nyanyi kan mboten enten gunane to, Pak. Nek ngeten iki lak ngabuburit yang berfaedah. Faedah yo faedah, nindang dipasang. Kalau aku selak garing ki engko. Cok. Le, yo selasa to iki. Oh itu. Nanti jawabannya wis ketemu dot. Piye? Ade ngabuburite mikir wae. Oh yo. Mau mikir ning ra krasa nek wis ngene. Wis yo. Atus gak TPA. Tabu itu. Gas. Bu, Ngopo, Kang? Pak RT enten. Ra enek, Pak RT nang kelurahan. Ajeng ngeterke laundry. Ya wis ndi? Wong saged unturane Bu Siti niki nggene Pak RT dadi nggene jenengan. Lah Pak RT ya apa musuhku?
Pontong genah bojone jenengan ngoten lho. Lah iya kok ora entuk tak tampa. Lah kula gur menjalankan amanat kok. Wong ora ngerti peringatan. Peringatan iki apa aku iki nerak rambu-rambu ngono apa piye? Masang tulisan adure semene iki sing gagas ya sapa ta ya. Wis lunga to, Pak. Sapa ta, Bu? Biasa toh. Bukan. Iya, padahal wis tak pasangi tulisan lho. Sing lucu ku ya sing masang, Bu. Lah piye toh? Nek tulisan dipasang dure semene iki sing arep bagas sapa? Keduren iki, Pak. Ya iyalah. Oh, karep kuwi ben ra iso dicopot tok. Ngerti dhewe bogang iki wong lak usil toh. Iya, tapi nek dipasang dure semene iki ya ora mungkin digagas karo bogang. Lah wong bogang iki jenise menungso ndablek kok. Nek ngene iki rasane kaya nonton sirkus.